Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki kethu wasiat oleh nukokne wong tuwaku nalika aku disunat. Seprana seprene dadi riwayat. Yen tak nggo salat ganjarane pirang-pirang derajat. Tapi aku ora munggah pangkat, jare pangkate ngenteni ning akhirat. Bareng tak nggo mbantu kajat siaran langsung mulih nggawa berkah. Bareng tak nggo nepi ning nggon keramat, dadak malah iso dadi jimat. Barang siji kudu dirumah. Kethu tak nggo aku dadi terhormat. Bareng kethu tak copot jare aku konglomerat. Bareng kethu tak nggo maneh jare aku pejabat. Bareng tak nggo nglakoni maksiat dadak jimate minggat. Aku saiki malih dipecat. Bola kanca tangga mbiyen ngucapne selamat. Bareng saiki jare aku kakean sekarat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.